Mas TB sampun rawuh? Sampun. Sampun sampe jagong kalian Pak Pre? Sampun. Sampun dahar? Ah kuwi mbuh. Nggih, Mas Andi TB karo gandengane sapa aku ora paham mung gonta-ganti lho cah-cah digandengane. Ayo, ning mergo golek chemistry. Kene cah bagus, ana Cak Andi TB. Munggah, serambat, serambat. Buat dulur-dulur Jombang semuanya. Mereka wonten wujuding komedian ide saking Tuban. Ana Cak Andi TB. Ana meneh. Walah, tibake cah iki. Sapa? Mas Lendro ketoke. Ah, tak Mas Lendro ta iki. Wah, ya lha kok wawuh neh lho cah loro. Piye sehat? Alhamdulillah. Oh ya wawuh neh kowe ya jian wong anyel. Lole lho. Lendro. Joget ana cah bagus. Indonesia. Ora enek wis kok goleki ora enek tilang-tilang. Wis ora enek ora mau kalah tenggo dadi gombe mesama ora enek yo Jaya bangsa. Wes gua ndas. Langgeng. Wes. Yo. Gemi no. Yo. Wes. Gemi Ayo karo ditaboki no. tabuan. Karo tabuan gemi no. Oh. Arep mbok apane? Wis. Aku ngerti kowe srek karo aku. Lah ngopo? Mergo kowe ora dijak grup mancing mania. Cakra budaya yo. Apa hubungan? Hubungane Dilampiasno teng kula, ngerti kula. Lah ngerti piye? Rumangsane padha nyambut gawene Mas sampean Blitar aku Tuban. Lah iya, Ketemu ning Jombang. arep mbok wirang-wirangke ya Mas Neng Pedro. Jombang ki tengah-tengah lho antara Tuban karo Blitar. Lah iki ngewangi ki be, Lho lah ngewangi. piye ya kuwi grupku kok ya. Wes, iki kowe genten tak wangi. Kowe apa kenal karo sing ngendang? Lho nget kenal no. Adhe sepombok Patrick. Kadhe Waduh, sepombok. sepombok wis. Nyuwun sewu lho Mas Patrick, nek bengi iki Mas TB mbok wirang-wirangno kula sing mboten trima. Mas yo jenengan trima kula sing mboten trima. Kowe ngewangi TB. Kula Jelas, minangka dadi adine TB gak trima ya be yo. Ora jelas masuk Ora jelas pasanganku apa? sering-sering ganti tapi ki mbelani aku ya. Ya mbelani kowe aku. Ayo wawuh neh kita. Arep mirang-mirangne TB bengi iki aku sing gak trima nek kowe mbok isin-isinke. Kowe eling apa ora le, Patrick? Kowe ape entuk bojomu iki pacarmu iki, kowe ora duwe duit, kowe ora duwe sangu, sapa sing menehi duit nek ora kowe ya be ya? Gak Gak lagi.
Kowe iki ora lah ya muni ya ngono lho. Aku kenal ora lho karo bojone. Maksude kono iku gen wedi Mas Patrick iki gen isin gen wawuh karo kowe gen ewoh. Heeh. Nek TB mbok wirang-wirangno aku sing ndak trima. Hah? Tenonge dilumahke. Ngomongnya digenahke. Klemben-klemben Roti-roti biyen-biyen saiki-saiki tinggine munggah amben. gematine ra kaya biyen. Oke, Be. Wes aja kompak cah. Kompak Yo lagi bengi kita kompak, Pak. Kowe arep mbok wirang-wirangno sriwuning Mustika Tuban, Be. Nek ra penting rasa weanan. Sarip tambah asa. Dadi wong urip juk gawe gelo. Warok brojo mesti, Mas. Sogok ala keri-keri. Apa kuwi kok ya padha lanange kok sogak-sogok. Wis sogok keri-keri, wis rasa digagas. Selamat malam. Lho, dintek kowe, Be. Kowe ngelokne apa? Goblok. Ngaten iki lho, Pak. Lho kowe iso maca swara kendang to? Kowe rumangsa pinter ngendang. Lho, Kowe dajal terokne omonganku nek iso piye? tak akoni jos le kowe bengi iki. Nek kowe iso nerokke omongane TB, Tak akoni pinter, salut, nyembah aku, Mas. apa, Pak Be? Bambang. Iso kaya. Pak Bambang tuku gedang tak tugel-tugel, ceblok-ceblok. Gedang tak tugel-tugel, ceblok. Loh, iso iki, Be. Kok iso ya, Be? Jam 4 kluget-kluget. Pisan kas nek pancen kowe iso bojone Pak Lurah Hasan PN. Lho, Sak suwapuk rumah aku. Lah kowe kok malah Pak Hasan iki bapake warga masyarakat. Masyarakat iki jelas mboten iso mlane kula wani ngomong ngaten. Oh, tenan lho, Be, ning nganti iso kacau lho. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Iku yo rambut ning gone beda goblok. Wes kene ra digagas. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Rudi. Oke, selamat malam. Suwe ra Bagus. jamu pisan godhong kemangi. Maksudnya Suwe ora tahu ketemu pisan kali Mas Rudi pada malam hari ini. Heeh. Luar biasa. Sowan wonten laladan mriki ya Mas ya. Ning Endi iki? Banjaragung. Ning Banjaragung. Banjaragung. Alhamdulillah. Kecamatan Nggih Kecamatan wonten Bareng, Bareng. Kabupaten Jombang. Oh ngono, apal kowe. panggih kali dulur kula Sapa Sapa? Mas? Pak Sumardi Kowe Sa- kan Samar. kuwi Pak Dewan lho. Loh, nggih Kowe kali ki anggere nek wong kondang mau aku dulur to. Angger sugih kok mbok aku dulur to, Angger Be? sukses Niku lho, mau Pak aku Sumardi dulur. kang Beliau tengah nang pundi? lurus pakai peci hitam. Supe Pak kali kula, Pak. Loh. Lah iki- Terakhir ketemu kali panjenengan lagi pisan iki to, Pak? Lah kowe ki. Lah wong pisan iki kok mbok omongne iki lho. Kanca Facebook kali kula. Pak Sumardi kuwi Mas. Pak Sumardi ku sarjana Facebook hukum, Pro. magister hukum lho Mas. Loh, nggih. Sarjana hukum, magister Hukum. hukum, piantune asli warga Dusun Banjaragung, Desa Banjaragung. Lho, Lho, kowe kok masa kenal ya, Be ya? Nggih, leres Pak nggih. Ah, koncok aku nek karo Masa? Pak Sumardi nek wis ketemu, ah ning Tambi ra tau mulih belas. kowe engko tak saplok. Kowe iki mesti jogmu rono lho, Be. Mari kowe ku iki. kleru ya Panjenengan Mas kon ya. nesuhi ngopo? Lho aku ki ora nesu wong awake dhewe iki bengi iki sowan atur panglipur kok terus kowe ngomong ini kebiasaanmu ki. Ku ya aja mbok omongne Tambi Nyuwun sewu. tempat yang tidak bagus. Sajake kowe iki terkesima apa piye terngiang-ngiang sakyaene rong mok bayar. apa piye? Mboten jenengan iku berkonotasinya negatif, berasumsi konotasi ki negatif. apa? Konotasi berpikiran. Lah maksudnya ku ya Kon, pasti artine no. kon. Artinya niku teng mriku Pak Sumardi iku ora bertindak negatif, Heeh. tapi memberikan sosialisasi, memberikan Iya. contoh. Contohlah Kabupaten Jombang yang saat ini bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Ini luar biasa. Luar biasa. Karena Jombang adalah kota santri. Iya. Mulane Jombang ora ana komplek Ora enek Mas. Berarti bersih dari bersih. prostitusi. Nah, mergi sakniki zamane online. Lah wis. Iki Gak teko- omongan bledru ngene iki kowe iki. Kowe iki malah corane lempar batu sembuli tangan. Bersih Lah, Pak nggih. kota santri Pak Sembunyi. Jombang. Kowe malah ngawur leh ngomong nggih Mas Iya, Mas Gareng. iya. Pada malam hari ini 3 rangkaian acara nggih Mas. Lho kok ro? Lah niki kula tulis. Aku mau tulis. Lah nggih, sepisan acaranipun pelestarian budaya. Nah. Kerjasama antara Dinas Kebudayaan Provinsi Jawa Timur Ah. bersama Bapak
DPRD Provinsi Jawa Timur menggelar acara pelestarian budaya mapan wonten ing Desa Banjaragung ngiras pantes acara bersih desa. Iya. Karo mapak wulan Surawan utawa 1 Muharram. Grebeg Sura. Mula didongake Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Iya. Nandur jagung ning pinggir sumur muga-muga piyai Banjaragung diparingi panjang umur amin Allahumma. Amin. Nah, nandur jagung ning pinggir sawah. Sedaya warga masyarakat Banjaragung diparingi barokah amin Allahumma. Amin. Ki, ayo kowe Ndonga parian. ngene iki. Parian, Nggih. Be. Lah jenengan apa saged? Lho, Lah mek ndonga. Iku gudange parian, gudange pantun. Saurane kaya. donga gawe pantun saged mboten? Oh ya iso to. Pripun? Upamane ning Kediri. Nggawa ula. Ya. Artine Pak Sumardi muga-muga tansah manggih mulya. Amin. Ngono. Ayo. Tuku jagung. Ya. Dicampur gabah. artine Desa Banjaragung muga selalu berkah. Amin. Iso ora kowe? Pak Sumardi wis ya. Wis. Wis. Pak Hasan iki, Pak Lurah. Pak Hasan. Tuku jajan dicampur genteng. Lho. Apa kuwi kok? Pak Hasan kula rokoke deret. Lah iki. Kowe iki mesti omongmu sepisane kok gak tau bener to, Teko Bek. kowe kok mesti kawula ndremis to. Kok ngisin-ngisini ya derajate seniman nek iso iki masih kene ning omah ora ana sing mbok pangan. Nah, Sekolah-sekolah ning dhuwur panggung ki sombongmu kudu diketokne. Ora kowe kok nyalahne aku. Lho ya disalahne no. Rumangsane sing salah kuwi aku apa kowe? Lho sing salah ya kowe ketok-ketok nek kowe dagelan wong ora duwe dremis isin-isini wong. Nggih mboten Mas. Mending aku pantun njaluk ning bener timbangane kowe ndongakno gawe pantun. Lho lah Dongane nggih pantun ya Ya biasa pas, saja to. Nyuwun sewu, Iki Nduk. man yo apik to kok jenenge seni sentuhan hati nurani. Ndonga- Berpantun ria iki penting. Ndonga gawe pantun niku bener napa salah? Maksudmu piye iki? Bener napa salah ya ndongane gawe bener to, pantun? Be. Ah Semua ya bener-bener ae lek ngene iki. Sing ngomong bener sapa ndonga gawe pantun? Lho, aku karo Mas Rudi. Iya. Jombang itu gudangnya alim ulama, gudangnya kiai. Heeh. Apa tumon kiai perintah ning gone santri, "Le, kowe somben nek ndonga gawe pantun." Enak apa ora? Kowe ndonga gawe pantun masyarakat gak paham, malaikat nyakete bingung. Lah kok iso bingung? Lah saiki ra bingung piye jajal kowe imam teng masjid kae ndonga gawe pantun. Apa ora bingung? Waya salat Allahu Akbar, budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas kul audu biro binas. Iki salat rampunge jam piro? Dipikir. Oh iya ya. Lah Kowe nek kowe iki lek mau mangan aja entan-entan ngono kuwi nek nggon umpan nggawa Papan. papan. Ya. Ngono. Donga niku sing bloko suta kemawon, Mas. ora tedeng aling-aling. Lah, Lah iki sambil menyelam Minum air. minum air kok ya. yo nek pas dan nek kaken apa ora modar? Lho. Ya lek Oh, dongane enek sing ngombe banyu kokean ra mati. Napa? Iwak. Iwak iki ya ora mati ning jero banyu plempoken barang dhek ya ora Ora cerita tau. sapa-sapa. Ora iki teko menungso teko iwak iki jare kok. kono kan kulino mancing. Makluke Gusti Allah Siapa? kok duduk iwak iki. Nggih. Lah iya, ngono kowe ngedengi pancing mania. Lah tapi iwak iso gawe pantun apa ora? Heh, Iwak iso gawe pantun apa ora? upama kowe ngerti basane iwak, mesti iwak iki bendina pantun. Ini sayang awake dhewe ra ngerti Ora basane ngerti. iwak. Mulane ndonga iku Anggitmu sing iwak kan bloko. ngene, iwak iki angger ngrani kan ngene-ngene Nggih, ya. cangkeme ngeten. Kuwi pantun lho kuwi lek kowe paham. Iku nyuwara be kuwi be. Pantun kuwi. Ora iki dalang kok ndelok cangkeme iwak iki jane pas wayah apa? Nek wayah prei pancen ndelok iwak dheke. Iya. Wong iki matur suwun sedaya para Nggih. punggawa praja, Mas. Nggih. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Dewan, Nggih. panjenenganipun Bapak Sumardi, Nggih. SHMH. Wah, jenengan titele kados bojo kula, Pak. Lah nek bojomu kok Masa bojomu kula elek-elek ngaten iki bojo kula titele dhuwur orang berpendidikan. Apa kuwi titele bojomu? SPD MMD. oh sarjana pendidikan, magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lho SPD MD kuwi kuwi Lho, to, Mas. SPD MMD mboten SPD iki sarjana. sarjana pendidikan. Pendidikan, Mas. Boten. Lah Apa? apa kuwi? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Oh. Dadi pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Pancen. Yo, kuwi ora titel kuwi lakon ya Dul. Lakoni uripmu pancen yo ngono Lah iki kuwi. titele tenggene aktor ya ngono. SPD MMD. Bojo sing ndi kuwi? Tuban. Pancen iki angel didamongi, angel lho Mas Rudi. Pancen bocah iki nan modele ning Gresik tuku serabi. Heeh. Dijajal sik lagi dirabi nek model gini iki tidak mempunyai rasa tanggung jawab kepada wanita.
Wong ki didongake sedaya warga Banjaragung sing wis kersa gelar budaya pada malam hari ini. Muga-muga piyai Banjaragung sing mirsani, sing petani muga-muga tandurane asile malimpah ruah matikel tekuk. Amin. Sing duwe anak muga-muga anake dadi anak ingkang soleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa. Amin. Ngene iki ndongakne. Lah kowe ndongakne nek sing duwe anak lan nek sing duwe anak. Apa ora telongso mbadungane ngaten. Nggih ta, Bu? Apa rumangsamu sakmene iki sing wis nikah pirang-pirang tahun duwe anak urung karawan ki rejeki saka Gusti Allah. Lho lah kudune piye ndonga kok mbok bantah terus to, Be? Dongane sing komplit mugi-mugi sing gadah putra dadi putra sing soleh lan solehah iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Dene sing sampun nikah dereng kagungan putra insyaallah enggal diparingi momongan awujud putra sing soleh lan solehah. Kuwi sing ngewehi sapa? Napa? Diparingi momongan berarti anak lek ngewehi. Nggih Gusti Allah. Lho, Nek masa kan Gusti Allah rezeki. ngelungne ngono. Ngaten lho Pak. Gusti Allah iku namung maringi rezeki manusia yang berusaha. Maksudnya? Maksudnya nek wis nikah kok urung duwe momongan. Niku takon resepe teng kula paring resep. Iso tenan apa ora kowe? Ora lho, kowe kok ngerti resepe kowe ponakane Gusti Allah apa piye? Mergi kula belajar teng ngene ilmu kedokteran. Wong ngono. Wong ora duwe anak, piye carane pengen ndang duwe anak kuwi ana metodene. Ada dua cara. Sing Apa, pisanan Yang pertama itu lewat medis. medis, ilmu kedokteran. Betul, yang kedua lewat alternatif. Oh, alternatif. nek sing lewat medis carane piye, Be? Periksa ke dokter kandungan, spesialis kandungan yang mempunyai titel SPOG. Apa kuwi, Be? Spesialis ogo-ogo. Lah wah, kok Ojo mbak takokne aku. spesialis kandungan. Lah yo artine aku ora ngerti. Iku sing metode pertama menggunakan medis. Ah, Sing nomor loro menggunakan alternatif piye kuwi carane bendang duwe anak. dengan cara diurut. Lho, maksudnya dipijet. Dipijet piye to Lah diurut. diurut kuwi. Diurut itu mboten dipijet. Lah terus Contohnya umpamane niki Lita. Heeh. Lita itu wis nikah kok orang di anak itu dengan cara diurut. Maksudnya maksudnya diurut piye? Diurut ki maksudnya malam pertama karo bojone, kedua aku, ketiga kowe, keempat Mas Gareng, terakhir Pak Sumardi mesti dadi. Lah, Masa Pak Sumardi melu urut. kowe pengen dibacok cengelmu wong kowe iki. Maksudnya aku bendang cepet duwe. Kowe nyitak ora slamet kowe. Panjenengan iki tokoh masyarakat kok Nggih, percaya. Panjenengan iki punggawa gede kok DPRD provinsi kok. Lah, ibaratnya nek Pak Sumardi kuwi piye Mas? Loh, Pak Sumardi ki adalah pemimpin, Mas. Sosok pemimpin yang mancing luar ajar panjenengan iki. Sosok pemimpin yang luar biasa peduli dengan budaya. Ora memikirke wetenge dhewe tapi memikirke kepentingan masyarakat itu adalah beliau. Wis jelas di sela-sela kesibukan beliau selalu dekat dengan rakyat. Bahkan pada malam hari ini setengah siji tetap nenggani wayang malam wayang kulit nggih. Tepuk tangan buat Pak Sumardi. Buat beliau, juga buat masyarakat wonten Jombang semuanya. Nek kula Mas Tani nyuwun sewu lho. Apa? Mas Gareng panjenenganipun Pak Sumardi. Cara kula nggambarke wonten tokoh pewayangan. Sapa cara wayang? Menika kados Semar. Semar. Nggih. Dadi sosok pemimpin yang momong karo rakyate, momong yang karo wong cilik. Gelem medhun ning isor. Nggih. Dadi tanggung jawabe niku abot Ngrungokne aspirasine masyarakat. Leres. Luar biasa. Kayak sapa Mas nek Kok wayang? nek wayang ya Semar. Lah kok iso kayak Semar? Aspirasine wong cilik sebagai pemompong itu adalah beliaunya. Semar ku ya abot penteng ta. Abot. Lah ora percaya. Loh, Punakawan niku kan Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Ah. Sing penggaweane abot sinten? Penggaweane abot. Nggih. ya Semar, Be. Semar kuwi lho bener. Lah kok saged Ya karena Semar ki momong dan pamomong. Momong Pandhawa, iku pira? ketoke dalang tapi ra ngerti wayang. Lah wong ditanggap teko kene ora ngerti wayang lho. Punakawan sing abot dhewe niku Ya Semar awake gedhi. salah. Sapa? Punakawan sing abot niku Bagong. Loh, lah kok iso Bagong, Be? Lho Bagong riwariwi Jombang Malang, Malang Surabaya, Kediri Tulungagung, nggawa penumpang ra tau sambat. Kuwi ngono bis ya clok, koclok. Kowe ngerti wayang apa ora? Ngerti? Wayang kok bis ki lho. Lah niku jenenge bes napa? Bis Bagong. Lah apa eneng bes Semar? Enteng Semar niku. Anu Pak Mardi tolong digekne bis Semar ben enek. Lah nyapa anggota DPR nggih bes Semar. Sing nulis panjenenganipun Pak Sumardi pada pagelaran malam hari ini adalah beliaunya Mas Rudi Gareng.
Mesti ngerti. Tanggung jawabnya abot. Mula kowe aja nyepelekke dalang nyuwun sewu lho, Mas Apa? Mas Rudi. Kaya panjenengan dilokke ora ngerti wayang kula sing mboten Loh, nrimake. kowe kudu nesu. Iki dalang ya, Be. Mergo Dalang nalikane kowe lara atimu pisah karo kae nangis munggonku. lamun sampean critane wonten Kowe kudu ngewangi aku. iki, Be. Mergo apa dalang ki ngudal piwulang tirakate Iya. iki akeh, Be. Tirakate iki suwe. Dadi dalang ki ra kur-kur dalang kuwi abot. Sing ngomong dalang abot sapa? Aku Dalang kuwi abot penteng. abot nggih, Mas nggih. Ngene. Jenengan dalang to? Heeh. Dalang niku abot to penteng? Lah kowe roh dhewe penggayane dalang iki ya roh dhewe sikile jejeg, Lah, nggih. pikirane mikir iki mung ganti lakon dadak ya mikir. Lah nggih kula tanglet dalang niku abot to penteng? Lah wong mikir abot iki jenenge abot apa enteng? Lho, lah ki Abot dan nek abot nyapa bengi kok tanggapan. pakaryan, penggawean. Jenenge nek abot kuwi diselehne, nek enteng digawa. Jenengan sambat dalang kuwi sikile jejeg melek suwengi. Lah ya go sakmene kok ora melek kabeh. Lho, enek sing turu barang. Beberapa tapi kan kabeh ya melek kabeh, Mas. Padha abote. Dalang ki abot ki ngetokke swara suwengi lho, Be. Lah rumangsamu sinden sakmene bisu kabeh. Wong dalang teko kene nyuwun sewu ya ora usung-usung debok. Karek numpak mobil lungguh karek dok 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 swidak yuta ora entuk dinyang. Ayo. Abot penteng. Sing diarani abot kuwi kowe ngerti konotasi ke mau to. Napa? Dadi kiasan lah intine. Sing abot kuwi tanggung jawabe. Ngono Gen lho. perkara napa? Lho perkara tanggung jawab pagelaran malam hari ini lho kaya. Iso nguripne pagelaran. Lho iya no. Sing nguripne pagelaran mboten jenengan. Lah sapa? Tukang diesel. Sampai kalau tukang diesel lampu mati son ora muni. Ya ora tukang diesel sing penting. Lah sapa? Tukang solar. Lah kok iso? Lah kowe nek diesel nek gak enek solar ya ape mbok uyui. Ayo. Ya, Penting iki Arep solar. isene apa? Lah ning ngono sing penting ora tukang solar. Apa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayo, ape malah sapa kowe? Ayo. Kowe iki aja nyepelekke Mas Rudi Gareng. Nek tak Heeh. omongi ya, Be. Bengi iki kowe nyawamu iki ning gone Mas Rudi. Ya ora iso lho. Lho kowe iki manggon dagel ya ning panggunge Mas Rudi. Mik ya kagungane Mas Rudi. Ha. Kengko bayaran sapa? Bayare Mas Rudi. Kowe munggah nggawa apa iki mau njajal? Sing bayari sapa? Mas Rudi. Sorry. Lho, Sing bayari aku Pak Sumardi. Mas Rudi dibel karo Pak Sumardi kok golek dagelan ngejop aku. Dhuwit saka Pak Sumardi diwenehne Mas Gareng diwenehne aku. Ibaratnya Mas Rudi iki makelar. Sing bayar Pak Sumardi, kok Mas Rudi. lho. Makelar biasmu gilak kuwi ya rumah tamu. Loh, pasti niku Bang Mekar lah, Bang Mekar. Lah. Rumah Sik. tamu. Ya wis ora apa-apa. Nek aku Eh. mau anggap makelar sesuk bayaranmu tak potong separuh. Aja to, Mas. Ora apa-apa, makelar ki los. Ndang potongan ora apa-apa. Ora nek hukume. Alah potongan ora apa-apa. Lah nyapa? Lah wis lunas lho. Lho. Wis lunas to, Be. Wis. Lah nek potong bayarane wis lunas ya genti potong gulune kan ya ora masalah. Ora apa-apa, Ge, malah kowe gak sah raup nek esuk nek kowe gak ndendas. Seneng nek aku gantungan kunci klotak-klotak klotak. Ora apa-apa. Iki ana Niken Salindri. Leres. Nah. Sinten? Niken Salindri ya dirawuhne rene dening Iya. Pak Sumardi. Dek Niken Kenal saking Niken to Kediri. kuwi? Saking Kediri Ah, kemeruh. Kowe model ingkang pasuryanipun ayu kaya kados tokoh Ratu Kediri Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sekar Taji. Eh. Kowe ya mbanyol ya mbanyol. Nggih. Gojek ya gojek. Nggih. Rudi Gareng ora tau nggawa gendera liya tak gorene tak nggih gojek. Niku lho Kediri lho. Lah kok kowe nggawa lek nek nesune kono kowe lho tanggung jawab. Kediri niku lho. Mau Kediri eneke Sekartaji. Lah niku lho Sekartaji. Lah iya kowe rumah saku. Mbak Cobi dipun timbali, Mas. Lah kowe kan ya duwe lambe kowe iso omong ya celuken to njajal. Gelem Ayo. ora nek sing nyeluk lawak gelem ora. Ayo mesti gelem lho. Ora mungkin. Jajal. Jajal Anu- gelem ora diceluk. Dek Niken cantik, coba dong berdiri. Ora mungkin gelem. Gelem apa do? Lho dheke manut penanggung jawab ngono lho. Sinten? Tukang solar. Dene arep ngomong aku wedi. Lho. Masa- Jajal celuken Be, Jajal celuken gelem ora? celuken. Yuk bersama dengan cantiknya Kota Kediri, Niken Salindri. Ora nek respon blas. Ora nek respon Tepuk blas. tangan Rian Pak, tepuk tangan kita sambut Niken Salindri. Oi, Ora gelem ya, Mak ya. hei, kan goleki kancamu lho. Kowe arep
apa mentang-mentang kok kaya gendewa malang-malang kok kaya batang. Nganggo MC to, Mas. Ya Mangga ora manut. nek jenengan sing ngaturi mesti manut ya, Mas ya. Lho ya engko bukti nyatane Nah. Kediri kotane lho. Lah lara ngerti tukang solar mosok manut. Kowe tukang solar. Yuk yang kita nanti pada malam hari ini dengan hadirnya Ki Niken Salidri. Wis ora mampu. Are mekur lawake ora mampu ngunggah. Bek lagu be jajal be, nggo lagu be. Jane kupinge Ora yo kenek. Ning lek karo aku, Nduk Niken. Ngaturi jumeneng Cahayu. Nggih, Papa. Langsung jumeneng ora bengok-bengok. Ngateko Nduk kaya. Ah, kene kan bengi iki kebujuk. Lah kok iso kebujuk. Jelas dimakelari bengi iki manut tok. Makelane piye? Mas aku. Pancen grupe kono be. Nyeluk kene sing bengok-bengoke kok. Ana. Kene wong ayu, kene. Oyo. Oyo. Ayo, ayo. Dua. Penake. Limon sigarane. Tuk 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 tuk. Selamat malam Sugeng Dalu. Sugeng dalu, Papa. Nah, selamat malam Cahayu Niken Salindri. Dijak omong. Nggih. Sehat-sehat ya Cahayu. Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sehat, Papa. Tindak Bagaimana, rene jam Papa? piro? Bapak bagaimana Oh, kabarnya? aku yo alhamdulillah pendongane sehat, seger waras. Alhamdulillah. bahagia. Ini tadi aku dari rumah jam 8. Oh, jam 8. Iya, karena kan deket sekali. Oh, deket dari ini Kediri, Jombangnya deket. ini termasuk Jombang Ngoro ya. Termasuk bareng. Oh, Bareng. Ngoro iki ora ngorok ning ngorok. Sing ngorok mburimu kuwi ya. Oh, iki Jombang Bareng, Bapak. Bareng. Oh iya, Bareng dari ini- rumah itu sekitar 1 jam 20 menit. Oh, 1 jam 20 menit. Iya. Nyopir sendiri apa disopiri? Tadi sama Ayah Soleh. Oh, Ayah Soleh. Iya. Ayah Soleh Sulaiman Rosid. Alhamdulillah Pak Bukan Soleh. Ayah Soleh Mayangkoro. Yang punya Mayang Koro. Iya, Papa salim dulu, Papa. Iya no Cahayu. Kelas berapa nih Ken Salindri sampean? Kelas 2 mau kelas 3, Papa. Oh, mau kelas 3. Iya. Malam hari ini kita bersama di Jombang bersama dengan Cakra Budaya Indonesia. Iya, Papa. Dirawone ingkang minulya inggih menika Bapak Sumardi Bapak selaku Sumardi Dewan SH Provinsi. Dewan Provinsi SHMH. SHMH. Bapak Sumardi sak menika sing pundi, Papa? Menika lenggah wonten mriku kalian jajaran para tamu aku. nggih, sugeng dalu, sugeng mirsani, sugeng midhangetaken Bapak Sumardi. Matur sembah nuwun amargi sampun memilih di antara dalang-dalang yang lain, di antara bintang tamu yang lain, di antara peluak-peluak yang lain, panjenengan milih kula, kalian milih Papa Rudi nggih, Papa Oke, nggih. iya. Cakra budaya niku memang Biasa sangat ngomongnya, luar Bi. biasa Pak Sumardi. Jenengan niku pun the best seller jenengan Pak. Tepuk tangan buat Pak Sumardi dan Dinas Bestseller Budaya dan Pariwisata. ya. Kaya toko baju ya. Nah, selain Pak Sumardi ini menimbali cakra budaya karena cakra budayanya ini yang sangat budayanya melekat. Iya, iya. Cakra budaya ini sangat murah meriah. Cakra budaya Pak. Indonesia. Inggih. Pancen murah ya, Bi, kok. Terjangkau. Terjangkau. Iya. Iso Bisa bayar dicicil 3 kali ya Pak lewat ya. pay letter, Bi, lewat pay lah letter. kok malah nemen kaya rumah tangga dicicil aku ya mecicil no kok ya. Iso lewat Dicicil Shopee. 3 kali kan isu sore engko bengine lunas. Lunas. Nah, nek ngono Lewat Mekar iso gak, Be? Iso. Lewat Mekar gak iso bayar Jadi iki? Niken Salindri yang telepon siapa Niken? Kula yang telepon Dari Pak IO? Nuli. Pak Nuli dari Kayangan Pak Api. Nuli. Minangka sesulih saka Pak Sumardi dan Dinas Budaya Pariwisata Jawa Timur. Injih, Bapak. Wes sing nelpon sapa? Aku sing nelpon ya Pak Nuli. Oh. Heeh. Awake dhewe sing nelpon sapa? Iki enek ora ditelepon, ora dikapak-kapane kok teko. Terus metukul munggah. Nah, itu yang PR itu. Aku sing telepon iki kayangan Jonggring Saloko. Loh. Eneke oi kayangan api Kayangan teko api Surabaya. kabeh, ya, kok. Lah, wes sing nelpon sapa? Pak kayangan api. Lho jenenge Jenenge. soalnya iki kudu penjelasan lho, Beng. Kok gek-gek wis kadung nyanyi, kowe kadung dagel,
wis kadung lucu kok lek gak jelas bayarane piye. Ora ngerti, sementing kok kayangan api ngoten, Pak. Lho dikon piye rene kuwi. Kon teko ning nggone Banjaragung wayangan Mas Yugi Gareng bintangan tamune kali Mbak Niken. IO-ne kayangan api. Nggih. Lah, Utara Brom. Kowe teko iki kon dagel apa kon nonton? Ya wis pokoke ngene iki. Kowe ditelepon to? Nggih. Kowe apa kon dagel? Kowe diteleponi kon ndelok ngono lho. Woro. Kaya ngono to, Nduk, Niken. Iya. Sing asli bintang tamu Niken iki. Niken. Aku dari tadi tuh udah gregetan banget loh. Lah, Karo apa? siapa? Kamu tuh nggak diundang, kok katanya teko. ditelepon aja, tapi kok teko, Kok teko? kok kakean omong. Nih kene kamu kok kan aku Sopor. kecil omong-omongan karo papa, menghormatilah kamu itu. Kalau ada orang bicara itu jangan kamu selan-selani gitu. Lah kowe mergo ngomong peluak. Loh, Lho, Lah peluang kamu diarani pelawak lah ya ora pantes. syukur we, Bing. Aku Lah ngono kayak wong ngene iki kan ya sik pantes-pantes pelawak. pelawak pantes. Heeh. Ngangge blangkon. Nganggo Bintang blangkon. Lah kowe dadi tamu. lawak ora ngajeni karo sandangmu blangkone mok guak to. Heeh. Nah, kowe padha ora ngajeni. kuwi busana Jawa, Bing. Usung guak Iya. blangkon iki lho. Mbah Baleng gawe piye carane Gawene blangkon? angel Besus blangkon piye? iki mok guak. Blangkon. Digawe apa? Iki diblang-bleng dikon nggo takon be awakmu ki. Oh, iki gawe apa? Beskap. Beskap Apa, artine Be? apa, Be? Beskap ku nek wis ngebes ndang disingkap. Lho lah, iki omongnya ra jelas. Blangkonmu dinggo gen ketok. Di Iya, blangkonmu. tinggal. Wayangan iki budaya Jawa, budaya sing adiluhung, Be. Jangan, Mas. Wah, lek ndase apik ngono ora Lah, apa-apa. iya. Ndase Ndase kaya kaya pentol korek. Iya, jijiki. Sirah kaya bokong kethek ngono kaya ora ewoh. Lho, ngaten iki lho, Pak. Kenyang apa? Blangkon dikekne gayor mas aku raiku koyo naga lho. Ayo nggih blangkoni naga Ya, wong Ya digubak. dijupukno. Ayo dicipok ngono kuwi. Mas, amit Mas, Mas amit Mas. Lho, apa pembantumu mau kongkon ki? Lho, ya dicipok dhewe. Dhewe. Kaya modele kaya duwe asisten ya, Pak ya. Lho iya. Aku ngono cah teko kene, aku pancen kudu melok Mas Rudi. Kene Mas Dalem. Selendro. Heeh. Iki nih. Kowe kaya mondol iki kok mbok ganjel ngarepmu ngono. Wes kowe terok mondol. Terok kandel. Lho, ora kreatif. Awak mbok kreatif duwe ikon dhewe, duwe ciri khas dhewe. Nek kuwi mondol. Ayo. Mondol, eh. Kowe gawe nek mondol. Ayo. Ayo Nganggo blangkon gegeden. Lah yo. Aduh, Kowe kok terus arep muni Punta Dewa, arep ngono ta kowe? Ngawur. Aku meni terus nembange Pak Min tahu ngoten nggih. Iya no. Bu. Pasan nyun tulung, Pak. Lah nyang apa kok njaluk tulung Pak Lurah iki ya. Wis Pak rasa Lurah ben digagas. lega. Mbak Niken mohon izin Iya. pada malam hari ini mendoakan apa Iya. kepada Untuk warga Grebek Suro Banjaragung. Cahayu Oke. pelestarian budaya. Pelestarian budaya. Untuk Jombang lugunipun Pak Lurah, Pak Camat, Pak Dewan dari provinsi bekerja sama dengan Porbutpar. Nggih. Pak sadari nggih. Nggih mugi-mugi kagem sedayanipun khususnya kagem Pak Lurah, Pak Hasan. Camat, Pak Hasan, Pak Sumardi, Pak sinten malih? Sehari Wonten Pak Sadari. Pak Oh, Sadari. dari Porbutpar Jatim. Mas Antono, Mas Anom Antono iki ya dalang. Oke, Mas Nggih, Antono. Beliau dari mugi-mugi Porbutpar. Kene ngendi iki? Banjaragung Bareng Kene ngendi? Jombang. bareng. genteng-genteng. Kene iki Jombang. Jombang. Iya to. Absurd to. Jombang ka entuk ya. Bu. Aku ngenteni niken lha kok cah loro iki Jombang ya ben ora ben tak buku kan niken iki. Oh ya, wis ra Iya. digugu, Beb. Ben karep. Didoakan ya Pak ya. Iya no. Mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Mugi-mugi saged awet langgeng anggene momong Warga masyarakat. warga masyarakat. Mengemban amanah. Nggih, amin. Sampun niku mawon, Pak. Oh nggih. Wah. Nggih. Kuwi Apa, ndonga Be? apa ora? Oke, Mel. Aku wis bar ndongake awakmu lho ndonga ora. Ora. Lah Lah ngopo? nesu. Blangkon nek kon jupuk dhewe. Lah sing buak Kowe iki sapa? syarate nek blangkon kon jimuk nek kowe kudu ngelungi rokok. Lah kowe karo rokok medhit kok ya. Lah ora omong ket mau. Lha Ngerti kudune ngono kok tak tanggap ing pasemun lho kok ya. ngerti ngono tak jalukne Pak Hasan nek iso. Mas aku. Ya, Ana golek, niken golek. calindri. Nggih, Mbak Nggih, Niken. siap. Wah, masyarakat Jombang wis kangen karo sampean, Mbak. Wah, Mm-mm. bengi iki penontone blek sembodo mainin Banjaragung Pak Lurah juga disediakan hidangan khusus. Apa Apa wi? Es tebu. Lho, Mana? Ndi? es tebu mbahmu iki. Lah kuwi wis tebu kok ya. Arep ditebang. Karek golek ese. Mas Hei, aku. ya ampun. Sapa jenengmu, Bek? Kok bek piye to? Andi. Andi TB. TB. TB iki apa to, Ken? Telek bebek. Lah kuwi lho. Bek, lah ya Bek. Mane Kene, bek Bek. lho.
Wis to manut to kowe iki, Be. Awakmu kan ngomong ke kuwi to. Iya. Apa jenenge tebu. Ora ngerti ning kono mah aku ngumpet janan. Apa? Kewane akeh mlebu susu, mlebu jarik, mlebu ndi-ndi. Oh kuwi lanang berarti. Oh. Kewane lanang, Be. Nek cara sing gatel nggone tebu iku glugut Mas ya. Lugut. Glugut ku guwatel, Nduk. Akeh tapi enek jangkrik, terus enek apa? Akeh. Walang, terus sing ijo-ijo cilik-cilik mimik. Mimi apa? Mimik. Mimi apa to? Mimik. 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 Tak kira to Mimi. Ah iya. Kowe iki pikiranmu mending ngono berarti. Lah ngomongnya Mimi lho. Berarti mimike kok cilik kowe ngono to. Otak Ora masa kok kurang ajar bener lho kok lebu ngono. Ora cetha cilik-cilik kewan cilik-cilik Kewan bangsane cilik-cilik mimik. Ning kene contone akeh lho ning kene. Ah akeh. nggih, wong pancen Mergo- musime, Pak. Ora perkara musim golek papan panggonan sing luwih jembar mergo wayangan iki kanggo warga masyarakat. Ngono lho. Iya. Mulai dicepaki toilet barang iki, Be. Toilet duduk, Pak. Endi? Tumpakne bis toilete, Be. Wah nek karo nggonmu pedhot ya. Toilet duduk. Lah kok duduk piye? Yo nek ape iku toilet dadak duduk. Duduk mbeamu kaya. Tak kira toilet duduk. Bisa kan. Mbak ini kan badhe ngaturin apa? Cahyu. Bawang ya, Pak? Bawa no. Oke. Untuk warga masyarakat wonten Jombang sedayanipun wis ndase dicepok. Kowe karo blangkon kaya gila ngono model iki. Sumuh. Kowe cara nggonku lawa kowe iki. Dadi bar main no blangkone dipepe enek sesasi punjul. Lumasaku. Bawa apa, Nduk? Pelak apa slendro? Pelok mawon. Ini pelok slendro. Lho, pelok sendro gabungan. Gabungan. Kowe kok ngerti pelok sendro? Pelok iki piye? Pelok Piye? pelok niku sing niki Pak, niki pelok barang. Heeh. Niki slendro. Salah. Niki pelok, niki Iya. slendro. Lah bener. Terus niki pelok barang. Ya nek iki slendem iki, Be. Kene nek kowe. Nah, kene. Ketoke karo blangon kok gila kowe. Iya, mas aku yo nggih blangkon sing. Nah, ngono wis malah. Aku kayak bar krimbut ya. Krimbat tok krimbat. Krimbat? No. Krimbat niku perawatan apa? Mbat, Rambut. krimbat. Nek krimbat niku perawatan batuk, nek krimbut niku perawatan rambut. Oh. Sampai ora tau ning salon, pantes rambutnya keriting. Loh. Ora tau dikrimbut. Ngawur krimbat, krimbut kaya. Iku kene. Dadi ora mbat ya. Enggak. Bat niku batuk, perawatan batuk. Enggak Lah mbat. lah kan kamu gak duwe rambut, berarti yo krimbat. Ah, krimbat. Lah kan bathuk kabeh kuwi. Duwe sih. Kuwi ora lek TB ora krimbat kritak kuwi. Lah kok kritak niku, Bos? Perawatan patak. Enggak, bawa niken untuk bapak-bapak dan warga masyarakat semuanya. Jelas nopi. Nandang liwung tan bisa nyilaki bahasa Indonesiane. Napa wau? Mandeng lewong tan bisa nyelaki. Merasakan rindu tapi tidak bisa menghilangkan. Oh ya. Bener Mbak Niken. Embuh. Duh. Mas Rudi, Mbak Niken pada malam hari juga dihadiri dari Bapak DPR, Ya. Pak Arif Sutekno Oh ini dari Jombang. Oke, dari DPRD Kabupaten Jombang, juga dari Forkopimcam. Nah, sami Pak rawuh. Camat, nggih. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, terima kasih semuanya. Pak Kapolsek rawuh, Pak Kapolsek. Rawuh. Wah, Pak Kapolsek itu jabatan sing paling tua dhewe. Kok iso tua, Be? Heeh. Maksudnya tua Eh. iki? Kok Polsek kok tuwa dhewe iki piye? Nggih yang paling dhuwur dhewe Kapolsek. Kok iso dhuwur, Maksudnya? Mas? Lha mergo seke wis pol, wis ra munggah neh. Wis ngomong Ojo kuwi diwale. wajar. Kowe Bedil mawon, Pak, bedil mawon iki. Kecek mawon, Pak, kecek mawon, Pak. Guyon, Pak, guyon sampean iki. Bedil mawon, Pak. Soalnya ini pasangannya getah-geti, Pak. Bacok mawon, Pak. Eh, Ya, Nduk. Pria bagus. Pria bagus. Niken ki ngerti, aku dirasani priya bagus, pancen bagus tur gedhe dhuwur ya, Be ya.
Potonganmu sak botol Yakult gayane. Kowe meri sinden sing mbok ra gak enek gak nyang kowe meri kowe ketoke. Lah apa aku sono niken ya Dik ya. Munggah langsung tilang-tilung aku Lah yo bro. Ya. tilang-tilung ngono. Tapi slendro iki pomo dilebokne toples nu ya ketok gedhi. Loh, omong jujur iki, Be. Pomone jero toples nu ketok gedhi. Matur suwun ya, Bos ya. Kok bangga, wong kok meno bangga kuwi lho. Kaya iwak kok. Ya Nduk. Ayo. Mangetening netra. Halus, Be. Diajeng Niken Salindri. Dalem Kang Mas. Piye wong ayu? Ayo jan lara larane. Kowe nyuwun apa bakal tak pinangkani diajeng. Kalau mboten nyuwun napa-napa. Yakin Kang Mas. awakmu? Yakin Kang Mas. Aduh, duh iki lho Be wong wedok sing setia karo aku ya, Be. Gathuk mari ora nyang kok, Be. Ken sing Kula ngomong namung nyuwun helikopter, omah sewu, kalih mobil, minimal Fortuner, Alphate loro, karo Rolls Royce Sanggup 10. mung kuwi jalukanmu. Kula mboten napa-napa Kang Mas. Tenang tresno karo aku kowe wong ayu. Mboten nyuwun napa-napa Kang Mas. Gila. Wong wedok sing tresno tenan ya ngono kuwi ora njaluk Ora njaluk apa-apa. Bebek. Be nyapa, Be? Iki napa? Apa ning ibu mara tuwa? Lah nyang apa? Napa? Lah aku enggak gandrung mboke anake ra gelem digandrung kok. Mas aku. Oh, ibuke melu ta ki mau. Derek. Derek. Oh, dari Mbak Win. Oke. Piye Alphate sanggup? Omah Alpat omah Omah helikopter. Apa Pisan. yo kelakon? Loh, Wong aku rene ngegrab. kowe cek to. Kok tuku Alpat iki. Kowe saiki kok ngisin-ngisini kancamu to. Mas yo kowe ora kelakon iki ning dhuwur panggung jenenge ketoprak iki sandiwara ki mboten Mbak Cangi. Piye-piye Jal? Diajeng kowe njaluk apa? Mobil, helikopter bakal tak tumbaske wong ayu. Kowe njaluk apa diajeng? Mobil, helikopter, Alphard. Oke, ben ditukokne iki ya. Kowe muni ngono iki kok. Ora sanggup. Yes. Mung tak tunggu wangsu lene Alphate piye? Helikoptere piye? Ora sanggup, Pak. Ora sanggup kok nyedak-nyedek. Ya ngrayu wedok iki piye diajeng kowe tak tukokne mobil, pomo kowe tak tukokne mobil ora usah apik-apik. Mobil pick-up ae terbuka. Kowe aku sing manggon ngarep tak setire kowe ning mburi karo goreng tahu bulat ngono lho, Pe. Usaha. Usaha. Maem aja iku maem nek aku nek maem iso numbahno, Nduk. Alah wong kowe mangan yo ngenteni catering kok kira tau jajan Maem kok. nyuwun apa, Nduk? Maem nyuwun apa? Makanan minta makanan apa yang paling kamu sukai? Salmon. Ikan salmon. Niken yo salmon yo salom. Soale mangane kakean, Pak. Nek mangane kakean iku salon manjen. Kowe mung nyuwun salmon. Karo apa neh? Karo spaghetti bolognese. Tak omongi ya, salmon spaghetti kuwi nek wetengmu gak tawar iso senep. Tawar bendina aku mangan kowe Tak kok. kei makanan sing paling enak. Apa? MBG. Kuwi kowe golek jalukan nek anakmu. Nek anake diwehne wong ngawur. MBG ki apa to, Be? Mangan bareng-bareng. Oh iya. Ora MBG ki Apa? Mas Bebek gendeng. Ya kuwi. Emang balil to kuwi. Kuwi sing beredar ning anu. Oh iya iya. Iki gak kok. Lah nek kene kowe dadi bebek gendeng. Heeh. Ora apa-apa lek gendeng karo awakmu. Upama. Ya. Cek Pak. Catane lali. Ora apa-apa nggo catetan iso, wong iso maca kok. Enek kaya TB iki nggo catetan bae macane ra iso. Hurufe kuwalik bareng ra krasa. Kowe ra iso maca, Be. Wong kuwi ora roh werna kok. Wong bojone pincang ya dindo ayu kok. Yes. Walasa mringwa ingsun among sira dadi jampi. Iki bawa apa, Be? Bawa anu Pak, dandang gula, Oh bener. Pelok pas Lindro. pelok.
Iki duwe anak ya bangga ngene iki be iso pinter nembang, sukses karire wong tua iki. Isik remaja Isik SMA ning remaja. nyatane karire wis luar biasa. TB ki apa to Mbak Cange? Anake SMP wedok lho wis meteng. Tenan kok. Fitnah iku. Fitnah Ngawur, piye? fitnah kowe iku. Kok Iso fitnah? meteng Lho, ngawur. lho kuwi jenenge pencapaian. Mboten meteng Pak ngawur niku. Lah nyang apa? Wis nglairke Pak niki. Oh iya. Wis Amin. Kowe iki wis putu ta? Oh nggih Kong, monggo Kong. Terus ben bawa sik ya iki bawane rada angel, Bi. Angel nggih. Dhuwur niki. Kalamun kasunyatan kadya panyuwunku Bagus, suaramu pancen apik tenan. Bajiret iki kaget Apik aku. tenan. Suarane niken ki apik tenan, aku demen aku. Suarane niken ki nyenengke, ngangeni. Ngangeni nggih. Sapa sing ngrungokne mesti terinspirasi utawa terngiang-ngiang. Nggih. Suarane penak Be, tenan. sokne nek dicalangi dalan iki Yes. aja nyang ya Be ya. Ah, sampeyan awake dhewe nggawe headset wae. Lah ya. Lah aku ki bayangne kowe kober to Be dalang kok ndelikne jajan nek gak dalang iki gak enek Be. Delok kok. Lho Mas aku. Lho. Kena nggih titil-titil kok ya. Kuwi Nah, ning kotakan iki enek rokok, roti. Lulus, aku wong gampang bontrot kok. Terus ki nduk. nanging aku Nanging aku mung menungso. manungsa maraga rezeki jodoh pati lan pesti Merga rezeki jodoh pati lan pesti cinipta cinipta kangku wasa kaya ngene iki lho. Ah, bocah ayu suarane apik. Apik, tembangin apa nduk sing sesuai karo bawane iki? napa Pak monggo Manut panjenengan angenteni kae ya oleh. Ah, Terus apa jenenge saben dina mung ngelakon Imbang ana kae kados ya Jangan oleh. katesnanku. Terus sambung wanci dalu ya oleh. Wuyung nggih saged. angenteni riyen ya Pak Oke, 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 siap. oke. Moga. Buka celuk angenteni. aku ngenteni takamu kaya ngenteni madene waya janji matan sasumimpan jroning kalbu soma papujanku Kagak Pak Sumardi, juga Pak Arif Sutekno. Citra janji dagang Mas Sira kang
Dek Niken, Ya. tembang menika diaturke kagem beliaunya Bapak Sumarti matur Nggih. sembah nuwun. Inggih, matur sembah nuwun. Muga-muga Mbah diparingi Sumarti. sehat, Amin. Ijal Hasan, Pak Sadari, sedaya punggawa-punggawa praja sing wis Nggih. kersa rawuh pada malam hari Iya, ini. iki angen teni iki cocok. Nggih. Angen teni panggilane Pak Sumardi maneh. Yang akan datang. Iya no, ada nduk jadwale awake dhewe ning TB mbuh. Ngono. Aku melu bahasane rampung. Oh iya. Nino. Keledang, keledang, kae taka ternyata janjin. BH. Tekan citra gelang Mulut bisa miring-miring kejangkung miter-miter njalak paninganku. Tembang ngenteni. Mriki karya saking Suwargi Bapak Guru ki mantep Sudarsono. Lho. Unjuk warga masyarakat Jombang semuanya. Melayu ring Sunda. Laku cah bagus. Yo! Rino. Mas Gareng. Nduk. Heeh. Heeh. Nggih, Pak. Iki mau lah piye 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 piye. Niki kan nyuwun sewu mbok Iya, Mas. menawa. ingkang Pak Sumardi Heeh. Bapak anggota Dewan Kabupaten Jombang Pak Heeh. Camat ugi tasih keparan lenggah. Nggih, mbok menawa kagungan pundutan Lah utawa menawi kersa wonten minggah sukul garing penggalih monggo Pak katuran minggah Pak Sumardi. sareng anu tetembangan kalih Dek Niken Salindri. Monggo. mbok menawa lodange penggalih. Ya nggih Nggih. monggo. Mboten ngira-ngira hormat kula nggih Gitu. Mas Saged Abi. Pak Sumardi kersa? Kersa. Nah, Oh, iki Pak. oke nderek Oke, nggih. derek, Siap. derek. Wah, monggo monggo Monggo. monggo Pak Sumardi, monggo monggo monggo. Diderekke Pak Camat. Deraken Pak Camat Kalian kalian Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah, Pak Sadari. Heeh, Pak Sadari. Mohon izin Betul boten anggota DPR Jombang Leres Mas. Mas Arif saking Jombang nggih. Ini figur para penggede yang sangat luar biasa, Betul, Bi. betul, monggo.
Monggo Bapak Sumardi. Monggo SHMH. Oh, oh. Monggo Pak Sumardi. Monggo Bapak Sumardi. Pangapunten nggih Pak. Pangapunten Agung. Pangapunten. Nah, diaturi mik, Oke. mik. Amit Bapak. Iki suatu penghormatan yang luar Penghormatan, biasa nduk nggih. Niken. Inggih. Dalam Pak. menika Pak Sumardi kersa minggah ning sasana pagelaran Nggih. bersama warga masyarakat mapan wonten ing Banjaragung. Banjaragung. Kene ngendi? Bareng, Jombang. Kula sing dalu Bapak Jing. Sumardi. Nek main iki Bapak sinten? Pak Camat. Pak Camat. Pak Pak Usman. Camat. Pak Usman. Nggih. Pak Usman nggih. Wah, Nggih. kula sing dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu. Mboten napa-napa Pak, Pun kersane napa-napa. Pak, mboten napa-napa. Kersane Sini. niki malah Pun kersane Pak, wong sing nanggap iki bebas kok Pak niki kok. rumah saku. Mungkin wonten pundutan tetembangan utawa dawuh-dawuh saking Pak Camat utawi Pak Sumardi. Nggih, Mangga, matur Pak nuwun. Usman. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Nggih. Ya, saya hormati Bapak anggota DPR Provinsi, DPRD Provinsi, Bapak Haji Sumarti, Bapak Arif, DPRD Jombang, Pak Lurah, Forkopincam, dan Bapak Ibu Kepala Dinas Pariwisata, baik dari Jombang maupun Kabupaten Jombang dan Provinsi, Provinsi. terutama Popo Rudi Gareng beserta Siap. seluruh krunya. Nggih, Pak. Terima kasih. Terutama kami sampaikan kepada Abah Sumardi terkait dengan kegiatan ini, mudah-mudahan senantiasa mendapatkan keberkahan. Ini salah satu tugas daripada anggota DPRD Provinsi, Bapak, Nggih. terkait dengan kemaslahatan sebagaimana program-program yang sudah dicanangkan oleh Abah Sumardi. Nggih. Terkait dengan peningkatan ekonomi termasuk sumambra datang panjenengan, kalian kru. Nggih. Harapan kami ini tidak hanya berhenti sampai di sini, Pak. Mungkin Pak tahun Camat. kedepannya kalau bisa juga acaranya dibikin yang sama, oke? Siap. Dengan menghadirkan Popo Rudi beserta krunya, Terima oke? kasih, Tepuk Pak tangan Camat. semuanya, oke? Ya. Oke. Dan tentunya bagi teman-teman yang lainnya, terutama pemerintah desa, kami harapkan juga mendukung kegiatan ini. Mudah-mudahan kegiatan ini senantiasa diberikan kelancaran, oke? Iya. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi, Abah Sumardi, saya terima kasih pada panjenengan. Karena apa? Kemarin saya juga tidak bisa membayangkan berapa uang yang beredar di Kecamatan Bareng Luar dengan biasa. kegiatan biasa. 3 hari. Terakhir puncaknya di malam hari ini. Iya. Mudah-mudahan ini masyarakat lebih sejahtera lagi. Terima kasih. Amin. Itu yang bisa kami sampaikan. Saya akhiri Dinas Suratul Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Saya tembangnya manut saja. Oh. Requestnya Monggo. apa Bapak Apa? Sumardi? Sing enak yang terbaru atau Ya sing Mbak Niken terbaru yang no. terbaru? Ini Bu Sumardi request Oh, Ibu Bro ada yang sakit. Angin. Oke, baru Ibu, angin. ada Ibu Sumarti ya yang mau memberikan sebuah tembang emasnya. Negara. ya. Oh, oke. Luar biasa. Monggo, Bu. Monggo Bu. Sama Mbak Niken enggak apa-apa Ibu, mohon izin. Yang nembang Mbak Niken. oh Niken. Oh, ya. Niken. Nggih. Matur nuwun nggih Pak Sumardi, Ah, juga Ibu, juga Nggih, Pak matur Camat, nuwun. juga semua masyarakat lah. Tembangnya Negara Angin nggih Pak. Nggih. Oke yuk Nduk, diaturke Negara Nggih. Angin buat Matur semuanya. sembah nuwun. Sembah nuwun, Pak nggih Pak. Matur sembah Sembah nuwun Pak Camat, Bapak Sumardi. Siap sembah Ibu. nuwun. Matur sembah. Diderek ning Mataram sik, derek ning Mataram. Monggo, monggo, Nggih. monggo. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Pak Camat, Bu Camat juga Pak Sumardi, Soho Ibu, Bu Care, matur sembah nuwun Bu Care. sukses Bu selalu. Care. Bu TB, Ya juga. langsung Negara Angin ya Be. Oke. Siap, siap. Oh, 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 oh.
Oke. Indonesia. Negara angin. Ada Niken Salindri bersama Cakra Budaya Indonesia. Oh. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awanmu sing ati janji mulih ning aku sawise rampungke urusanmu. Yo Bang. Ya terke spesial buat Pak Semua. Saya Mas Agus. Sukses selalu. Pak Semua, pikiran. Bapak Isiku bayang-bayang, isi dadi kenangan, bekas samburan tulanmu, wong ini isi ning hatiku, isi tak kangen isi tak
Gobloke syukur ya kok isih sayang. Ya, Ini hanya sebatas lagu ya Bos ya. Tetembangan. Heeh. Oke, terima kasih nih Ken. Iya, Papa. Nggih. Tetembangan iki mriki pundutan saka Bu Sumardi. Bu Sumardi. Negara Angin. Wah, tembang saiki iki maceme Nggih. iki. Wah, luar biasa. Nek Pak. negara Kanca seni kabeh padha ngripta Ngripta. tetembangan. Kaya TB gawe lagu apa, Be? apa kebe lagumu Be? Lagumu apa kae jenenge? Kalau yang dikejar BRI ini. Oh, kejar BRI. Iki ngene ya Cah Bagus. Pripun, Sing pripun? baku pemekaran budaya padha karo pelestarian budaya iki. Betul. Awake wajib terima kasih buat Pak Dewan, Pak Nggih. Sumardi, juga Pak Camat, juga pemerintah desa. Betul. Tidak lupa Yogi Dinas Budaya dan Pariwisata Jawa Timur dan Nggih. Jombang terutama. Nggih. Pokok terima kasih muga-muga budaya kita tetap lestari, Betul. bumi kita tercinta Yogi Indonesia. Indonesia. Terutama di bumi Jawa Timur, Mas. Oh iya, luar Ini biasa. membuktikan bahwa Jawa Timur merupakan pintu gerbang budaya Nusantara. Nah, iki coba njajal tak tutup karo bocah telu ya. Monggo, monggo. Tembange mboten angel Cah Bagus. Napa Mas? Ana mboke Cacah Putri Sartono, ana meneh ya kuwi Meme. Intan Budi Legowo. Intan. Tidak lupa ning tengah engko ya Meme, Meme. iki sinden saka Malang. Oh, iya. Tembange mboten angel. Napa Bos? Apa judule Sumanding? Weh. Langsung tembange Mas, Sumanding Mas. Kene jumeneng Mas. Iba bila tiba kejar 50 macam jalan Oke, langsung buat warga masyarakat Mapan Jombang semuanya, Sumanding. Oh, yang ini kira Sumanding. Jombang. Sineksen bulan kekencar ing ratri gure jagat bareng kelawan si Halo, Bi, pilih aku, Katon bunga nggo tresno nyanding selera
Layangan api. Oh. Ja, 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 ja. Mas TB, juga Mas Lindro, Wonten dawuh. Genduk Niken Calindri dan semuanya saja. Siap. Perkara gegocekan tetembangan ku digoleki tukang luwih prayoga. Saged teng Juga terima kasih rawuh kanca-kanca seni. Siap. Ono Pak Dalang Sare. Pak Terima Sare, kasih nggih. semuanya saja. Perkara tembangan ku bajutke ngono manci gara-gara ya wong Siap, bagus. siap, siap, Mas. Tak sowan netepi kewajiban sawetara sowan Mbok Rondo ing Desa Monggo, Kasihan, monggo. Mas.